Monggo. Adik-adikku yang cantik mohon izin ya, kita sambil kula nuwun kalian ingkang kagungan hajat untuk naik ke pelaminan. Yo alon-alon yo. Nando yuk 1 2 diangkat. Cul. Selamat berbahagia Mas Komandan. Semoga menjadi pasangan yang bahagia. Ibu, terima kasih. Di sini dulu ya. Terima kasih, selamat datang untuk Bapak Ibu. Para tamu undangan izin sejenak ya. Sugeng siang Bapak Ibu. Mohon izin untuk foto ya. Ada atensi ya. Adiana. Yo yo. Asoy. Dari Kalimati, keluarga besar Kalimati, terima kasih. Yang dari Kalimati, keluarga besar. Ayo, Bos-bos sayang, terima kasih. Yo. Batuk semua. Kenapa? Masa di kamera mukanya batuknya sehari semua? Enggak apa-apa. Ya maaf. Mewujudkan dari tim kreatif itu memang sangat luar biasa. Luar biasa. Berarti aku tim kreatif aku. Ben Iya. ora sepi kamerane. Lanjut. Apa kowe kelingan?
kasih salam pambuka saking kadang AMP Arsen Music Production. Kangen kutan pomo mong asli ramu kang dadi talange ngati. Jangan nangis to, Mas. Wes lawas anggonku nunggu coba to sawangen pirsanana pengantene. Wah sing kakung bagus ganteng, sing putri ya cantik. Ini pengantinnya cocok pakai basahan begini. Aku ngebayangin Ya. kalau Mas Ian yang pakai. aja aja gitu kan ngendi. Kamu aja pakai ukuran 36 kok. Coba Ya iya aja. ta wis pokoke muga dadi jodoh kang sejati. Aku biyen ki ya arep ngono jane jaman Terus? ate pasang kebak panu. Beda karo aku. Tapi ya. Aku ra iso ngene iki dhisik ketangkep hansip karo mbok demo. Kok iso loh, Mas? Kandhane kok Boleh. aku sore dolan ning gone ya calonku kuwi urung antek nembung aku ketangkep hansip. Ya. Dadi ya kur wani kae nek nggon pos kamling aku dhisik. Saene mbok deku. Lah iya ngomong ya. Lah terus ngono ki mas kawine apa? Mas kawine apa? Alah syukur kathok. Tuker kathok karo Nek klambi. balsem. Mas kawinnya cuma cinta. Makan tuh cinta. Seliramu tansah ngleledo ngeling ana nalika jaman pungko sliramu nate ngendika tresno lair trusing Matur nuwun iki bose Sidoasih ya mantu. Wah, Ian lagu bawa nggih. Monggo. Sinten? Dokter Andes Rusyanto. Alah ra tau ngejok. Ayo mbuh iki Dokter Andes Rusyanto. DRS. Sarjana hiburan. Ora tau ngejok. Mantu ya ya. Penak. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Ngono ya ngono. do wong ayu bebojanku ati susah Iya. mong kangen sliramu Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Yuk, yuk. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu yo wong ayu bebujanku ati susah kangen sliramu rasa kangen ora bisa mari amun sira kang bisa nambani iki jane iki lagune Pakde Walimin jane niku lagune Pakde Walimin Pakde Walimin piyaine pundi nika ingkang nembe nika melampah mriko oh Pakde Walimin selain kangene ngati mengko mesti janjane Dek aku wis mus ngono kuwi lagune kuwi terus iya wis kuwi biasane ngono ki langsung metu sing abang-abang ngono ora gerabang klawu ya metu Pak panjenengan kok malah bablas ngono iki nyandi lho Pak nembe among rawuh oke nembe among rawuh tenang nanti ditunggu ya Pak De ya iki Mbah Ember dereng rawuh niki Mbah Ember oh iya betul dereng aja Sorry ya bos. Ayo mas. Yo, lali janji nih. Boyo lali nyari jin. Keluarga besar Pasomati. Paguyuban tukang ayam bojong. Keluarga besar Paguyuban Solo. Sido Mukti. Pasomati. Sido Rukun.
nyuwun malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen ketemu pipimu bakal jiwel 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 ala jiwel ayo dong Boyolali awas dong rekoto ala iyo Rene yuk Alhamdulillah. Bapak sinten? Nggih. Mang maling ngoten Pak Walimen ya. Pak Ingkang Walimen, nembe nggih. dahar. Jan-jane kowe ning ngendi? Yo. Kela. Atiku sujono. Pak Walimen. Salaman cendok sesepipun Bapak Walimen matur nuwun. Sugeng kula konco Pak nggih. Keluarga besar Boyolali. Sugingan. Yo. Aduh. Ayo masuk kedai. Dino minggu sing tangguh kowe ngajak Sendar tunggu. nang tawananmu nganti lingsir sengene ana kene aku nunggu aduh Gayeng ya Dek. Gayeng Mas. Jan-jane kowe neng ngendi kelagatmu saja adikmu sujono kowe mesti karo wong lanang lara asmara hey pinarak Pak sesaringan kadang-kadang saking AMP Production iki lho Joko nyokek yuk jos masuk Aduh nalikane sepi tan ketemu eneng kono kae
Satuan Kepolisian dari Polres Jakarta Utara mengaturkan banyak terima kasih. Selamat jalan, sugeng kondur, dan selamat bertugas. Bapak-bapak komandan dari Polres Jakarta Utara, terima kasih kehadiran panjenengan semuanya. Aduh, Pak Walimin, terima kasih. Ayo. Pak Walimin Sembanun. Mas Joko monggo. Rasa luyuran anggone iseng tak sayang mubeng-mubeng ning karo ora krasa esok awan nganti wengi temen yen nganti liya tireng tak sawang tambah nangise tiba bunga yen takon nyanding ireng ora gampang atiku ketiban liya di podang andutut adi keprakan ora mando atiku sak soyo ndokro tak senani sun pikat
ireng tak sawang tambah manisih tipe bunga yen lakon nyanyi ireng ora bakal atiku ketiban liya dan andutut ati kepranan ora mandung atiku sansaya tutru lakranani suntikan bulu temben Lajeng kenapa? ora sah sesuwe langsung dipun lanjutaken Roro Jonggrang. Ketoprak Pausan ngapunten. Jonggrang panyun musaturut Ayo Pak Ustadz monggo. Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasaran waspadano prajuritmu kalah barang mula kowe dadi wanita boyogan tobat kowe wanita kepalan ora ngerti sing bandung anake jagat putra ratu panggih Prabu Demarma
kaya aku duwe ati seti bondowoso lara jonggrang manut karo Iya Bandung, aku bono, omah loji, mobil Mercy, kudu So sideman iya jonggrang Sesedeman. pasun Pausa, sambut kelih boten. Cabut ya cabut. urip ana Patenono, timbang kerisnahan jangan sulesno. wangi samudana marang keluarga karo oleh putra Dewati ing aleku atuku hanandang rasane ngatiku Wes ring serius aku isih mampu. Kahormatan mabruk rukun ngantek itu Piye Pak Ustaz? Mas MJ, mbak kabeh. Iya Pripun sayang. pripun. Aku sakjane isin karo bos ayam. Lah pripun? Bos ayam tak kon nyuting terus. Aku ngetokne sawer. Lah dadi piye kaya ini? Ora sida tak kon nyuting. Coba. Lah kok jenengan Masih boten Bos penak Teguh ya? kalih Mas Tegus. Lah niki pun live streaming niki sandonya niki. Niki pun sandonya niki. Lanjut. Loh ini kan sedekah ya Mas? Urip ana kutha gedhe kowe tak tukone Awas Yang terakhir dari Bapak Asik. Ustadz Mawardi.